niatku bakal nuduhake penyang ngendi durunge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Kawan Duno ngerti. Pandhawa lenggahe nendi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Bekawan Durna ngapusi, ora samel-melu wak pacule sirahe engko. Konjur tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus sing arep ngopo? Urip ya meng ngapusi kono kene. Allah modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Wangsung ana madinuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upatara paman paman loso jenar ayo ndadekake kagiyat pengenira si paman marira pinci wonten ngajengan manira paman Patih Harya Sengkuni kawula ana nun kirana prabu nyawa-nyawa jimat kula wonten sabda pangandika waduka anak prabu ingestina dhateng ing bapa ing kematian kepareng kang bapa cemadung dawuh nggir kawula ana nun paman lusun senar nggih kadiparan anggur si paman ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngastina paman Patih Harya Sengkuni para diage matura marang manira paman lusun senar anak prabu sesembahan kula menawi paduka ndang obat tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek sego kapiyak karo luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun prabdi perjurit mboten kendhatanipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca maduka anak prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna utung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nun dadosaken suka marwata suta raos ing manah mboten langkung makanan ingkang utawa tindakna selawase lan mrayu gekna anggere paman lenggah madaning Datulaya sampun mboten kirang mrayu ganggen kula ngabiyantara namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming mahabektenipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa maduka anak prabu paman basa jenar kula tampi dawah sami-sami paman Harya Sengkuni mugi kasike cakno anggen sing andika lenggah kawula ana nun ninggir ing anak prabu ngestu padha dawuh paduka anak prabu Ngastina bapa menembang duno sarawu paduka bapa ing saka lima kula ngaturaken karaharjan rawuh sing andika bapa duno wonten ing Datulaya Wrejeng Ngastina bapa menembang duno ing saka lima astaga swala sila berdoba swala gimbal semerante semerante Allah Allah kula nuwun nggih nger tansah pinangane kawidhatan ning sami kula sowan pun ing bapa ing saka lima manggih widodo niskala sowan kula mboten manggal astukal menapa napa kemaro ing bapa ngaturaken pudya astutinipun ing bapa kunjuk ngersa maduka anak prabu ing Ngastina nger anak prabu Duryudana sampun lo tampiya karya bumbung raos ing manah mboten langkung kasih cakno anggen jengan di kolenggak kula naknan sampun mboten kirang mrayogi piswanipun ingkang bapa ing saka lima wonten ing Datulaya negari Ngastina dinten sak mangke menika nggih anak prabu Duryudana Dimasurta ayu kadhaipun kakang prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun kakang Allahu lolih diwaji sampun mboten kirang mrayogi piswanipun ingkang rayipun Surtayu namung dhelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabektenipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu datompo siadi atur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang ora takno mring sagung kadang ingsun kang bodhang gantung sebo lan sangjaning para nayaka aja ngantun ampun padha saur manuk jeneng manira dadi babarake wigatining pasewakan Allah diwaji menapa sampun paduka dawuhaken ingkang ngrayi tartemtu tansah ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu mengayoman kula ing Ngastina Koko Prabu
sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Salawu paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan pun rami. Kunjuk sandhang putu paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu sembahan kula. Jagat wasesaning Ubatara Wayaptara jagat Pati Indra Jaladewaku. Ih, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura, tapi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Ngestina. Asung pambagiripun Yai Prabu sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah. Namung kepareng ing Ngaraka ngaturaken salam taklim kula kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula Ngestina. Yai Prabu Duryudana, Koko Prabu, kula tampi amuwahana kasantosaning lair batos kula. Mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu Baladewa, Yai. Samun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngaraka ing Mandura. Wonten ing Datu ya Raja Ngestina dinten sak mangke menika. Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu, sasampunipun lenggah ing langkung prayogi. Langkung wigatos kepareng ing rayi ngaturaken sepinten ageng ing kalepatan kula. Dene kula wantun hambuyungi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten negari Ngestina. Dinten sak mangke menika nyatanipun kula menika tinemu taruna langkung sepuh paduka Kanjeng Koko Prabu nanging ewa semanten paduka kepareng rawuh wonten negari Ngestina ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu, Koko Prabu ing Mandura, Yai kadang kula ing Ngestina. Sampun dados kewajibanipun ing Ngaraka ing Mandura, jer nyatanipun kula menika dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalan ing Wanci Rina nadyan katimbalan ing Wanci Ratri, kula mboten badhe suwala. Malah kaselak raos ing manahipun ing Ngaraka ing Mandura. Daya-daya kula prapting datulya negari Ngestina, pengajaping manah tanono liyan kejawi amung enggal kula mangertosi menapa to sababipun dene paduka hamboyongi dhateng suwanipun ing Ngaraka. Mugi bareng ambabarana ingkang wigati dhateng Ngaraka ing Mandura. Ing Ngaraka raja ngangrungaken jangga nilingaken karna Mastuti sabda tuma paduka Yai Prabu. Lan kula sagah minangka dados cecolok obor penggalih paduka. Angu dari reruwet penggalipun Yai Prabu Duryudana ing Ngestina. Yai Prabu, Yai Prabu kadang kula taruna, Yai Prabu Duryudana. Handrah ingkang puswita kasiliring samirana mrih sekan katung oh ngas kan danyo oh maweh araras renaning dia
kok ora bujimat semban kulo, kok ora bu mengayoman kulo. Sampunan dadosaken cuwaning penggalih jangan diko kok ora bu kulo boyongi wonten negari ngestino dinten sak mangke boten benten kalian lampan ingkang sampun ngelampah pendak-pendak ingkang rayi ngelampahkan sangganing pulau sepuh pendak-pendak ingkang rayi ngawontenaken pasewaken ingkang bene kelatet ingkang sampun boten sanes kejawi namung rembak dateng para Pandhawa kok ora bu jagat dewa patra jagat pangestu kula yayi jejering kula menika tiyang sepuh nyatanipun pendak-pendak kula katimbaran sowan wonten negari Ngastina pengajaping manah kula wiwit kula bidal saking negari Mandura prapteng negari Ngastina mugi sak mangke yayi prabu ngrembak perkawis sanesipun upaminipun perkawis kamrajan perkawis kanalindran perkawis negari Ngastina menika langkung prayogi nanging sabab menapa to pendak-pendak ingkang raka sowan katimbalan tumuntun sampun prapta wonten dhateng negari Ngastina yayi prabu tansah ngrembak dhateng para Pandhawa kapan menika ingkang badhe kula rembak wonten negari Ngastina upami paduka yayi prabu kepareng rembak para Pandhawa ingkang badhe karembak perkawis menapa boten wonten sanes kejawi namung kula kepengin Pandhawa inggal cupet yuswanipun kula kepengin Pandhawa samangke sirna saking lumahing bumi kreping langit luwun pun sewu dasaripun menapa yayi prabu paring dawuh mengaten krana truna priyang sanes Pandhawa menika kaliyan Duryudana kadang tunggal yang satu arga sumangga anggenipun badhe mestani nanging tumapang raosipun Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru mungging cangklaan menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang gesangipun Duryudana mboten manggih katentreman anggen kula dados nalindra mboten jenak tuwin mboten tentrem mila pangraosing manah kula pitangan kula kula dados nalindra saged tentrem menawi Pandhawa sampun ngathak-ngathak dados bathang menawi Pandhawa sampun sirna menawi Pandhawa sampun boten saged nyawang gelaring jagat miwahe seming rembulan kok Prabu Wilatala jagat wasisaning Ubatara Wayatra jagat yayi kula nuwun sewu estunipun menawi papan parpatan agung titik kalenggan menika kinaryong rembak anginipun paduka nggadahi raos gething keburu sengit dhateng para Pandhawa tumunten waya sing pangandika paduka yayi prabu paring dawuh Pandhawa urip panjenengan boten sekeca anginipun lenggah dampar ke prabu ning Ngastina mendawi Pandhawa tasih gesang panjenengan boten badhe ngraosaken tentrem dados nalindra yayi lulun sewu nalindra ngendika menika kedah mawi pengatos satos takosipun sampun ngantos dipun mirengaken dhateng para kawula minggahing para nayaka lan punggawa satemasa menyebat yen to yayi prabu menika nuwun sewu nalindra ingkang pambegipun singlar saking kautaman katitik kula nuwun sewu Pandhawa mboten nate gawe kisruh Pandhawa mboten nate gawe rame wonten negari Ngastina Pandhawa mboten nate ngogreh-ogreh kanalindran paduka nanging pendak-pendak paduka ngawontenaken masewakan menapa to sababipun miya sing mangandika paduka yayi prabu cetha tur kapireng sanggane para nayaka menawi panjenengan kepengin Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit yayi menapa mboten lingsem menapa mboten paduka menika kawatir menawi para kawula menika sami ngraosi dhateng paduka yayi prabu Duryudana badhe kula singitaken sedaya sampun sami prisa menawi Duryudana sakurawanipun menika mboten gathuk kula mboten mathuk kaliyan para Pandhawa Pandhawa menika tumrap kula satru Pandhawa tumrap kula menika mengsah mila mboten perlu kula tutup-tutupi malih Pandhawa tetep kula anggap mengsah mila dinten menika kelempakaning para priyagung wonten madyaning pasewakan namung badhe kula ajak pirembagan kados pundi caranipun supados Pandhawa menika meruput anginipun sowan kersanipun pangayaripun Gusti Hakarya Jagat nuwun sewu Bloko Suta blak kutang terus terang mboten badhe kula tutup-tutupi nglungguhi Baladewa menika dados wong tuwa menawi kula nderek pirembagan wonten madyaning Datulya menika ateges kula menika mboten saged nglenggahi jejering wong tuwa sinengguh
Baladewa menika banci di Banciladan. Mila menawi wonten para patenaga negaring Sedina menika ngrembak babakan patine para Pandhawa, kula mboten badhe tumut-tumut. Kula mboten badhe nderek pirembagan madaning Datu ya menika. Menawi dipun keparangan kula namung badhe midhangetaken kados pundi lereking pirembagan di tenggerangan menika Yayi. Oh Prabu, wonten dawuh. Menawi ngaten kok Prabu menika mboten tresna dalem Pursata Kurawa. Menawi ngaten kok Prabu menika anggenipun ngayomi dhateng Kurawa menika namung dugi pining lair. Nanging batos panjenengan mboten ngayomi dhateng Kurawa. Menawi ngaten cetha. Najan pendak dinten panjenengan menika rawuh wonten negari Ngastina. Bebasan kadi dene Angem Muli dhateng Pursata Kurawa miwahing rayipun Duryudana. Nanging batos panjenengan Koko Prabu Sumedhe dhateng para Pandhawa ngrangkul dhateng para Pandhawa sumangga aripun badhe mestani sumangga aripun badhe ngestani Baladewa menika lambe atine kepriye menika sumangga dhateng Paduka Yayi Prabu nanging tumrap kula kewajiban tetep kula tindakaken nanging kula warga ugi mboten badhe kantun jaragan tumrap kula Pandhawa lan Kurawa menika sami-sami kula warga. Menawi ngantos kula menika ngawrataken setunggal-setunggalipun mangke kula dipun sebat wong tuwa sing ora iso adil tumrap kadang-kadangi. Mula nyuwun pangapunten badhe dipun wastani menapa kemawon kula nderek. Kula nderek. Dipun wastani Baladewa menika lair wonten ing Sedina batin wonten ing gari Pandhawa kula ya manut. Dipun wastani kula menika ratu sing ora duwe jati diri kula nggih monggo. Namung anggen kula kendel menika namung napakaken dhateng gesang kula piyambak sampun ngantos gesang kula menika kelepetan dedusan ing nyatanipun bebas-bebasan kula menika mboten dahar nangkanipun ing gabul pulute nggih Paman Hariyo wonten dawuh nggih menawi saking Paman Hariyo kripun paman kula sejenar kados pundi nuwun sewu menawi paduka ngrembak babakan para Pandhawa menika mestinipun dipun taliti langkung rumiyin. Sinten to ingkang lahir batos kalian panjenengan? Sinten to ingkang mboten lahir batos kalian panjenengan? Tegesipun ati karo lati ora nyawiji. Menika langkung dipun taliti langkung rumiyin nggih. Sampun gegampil ngrawuhaken para pinisepuh, sampun gegampil ngrawuhaken para kadang menawi saknyatanipun pinisepuh lan kadang menika kala wau mboten matuk tuwin mboten sarujuk kalian pemanggih paduka anak Prabu Ngastina. Milo bincang malih mugi yo kapitang ing langkung permati nggih gandeng samangke sampun kebacut mboten dados menapa Paman Hariyo kula aturi asung pamrayogi paring pangandikan kula kepengin supaya Pandhawa ndang cepeta umure aja nganti pinardawa uripe ana ing alam padhang menawi saking pamrayogipun Paman Hariyo sengkuni kados pundi kula nuwun sewu lunggil menawi paduka ndang bab ingkang menika prasaja kemawon kula dereng tata-tata rakit inggih menika karti sampeka ingkang jimet tuwin memet supados dados sarana pejahipun para Pandhawa margi kedah kebaing pengati-ati krana luwun sewu sampun marambah makaping-kaping wungsal wangsul ingkang bapa menika nggadahi igo pertikel supados dados sarana pejahipun para Pandhawa nanging nyatanipun gagar wigar tenantuk karya. Mila kula nun sewu dinten sak mangke kula mboten saged munjuk atur nanging ewa semanten sampun ngantos adamel cuwa penggali paduka wonten mriki pinisepuh ingkang saestu lair batos jumurung dhateng kersa paduka kula kinten kula nun sewu namung kalih inggih menika kula lan kakang Premban Durna mbok menawi kula mboten saged atur pamrayogi bab karti sampeka kakang Premban Durna sak mangke sampun gadah karti sampeka bab pejahipun para Pandhawa. Bawa Durna. Wonten dawuh. Kados pundi iku pertikelipun Bapa Durna supados para Pandhawa saged wejah sampun ngantos pinarbrawa kamulyanipun. Nuwun sewu, Nger. Menawi pejahipun para Pandhawa menika janjanipun gampil. Iki. Bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menika tumrap kula mayan aja gegampangke lho kakang Durna bebasan aja ngempukke watu ngatoske banyu Pandhawa nyatane bola-bali tak krenah patine ora kelakon nuwun sewu
terus nek miturut Kakang Pramban Durna patine Pandhawa kuwi carane piye? Lho. Pandhawa ki timbali wayahe nang negara Ngastina. Timbali nang negara Ngastina kanthi pawadan Pandhawa bakal nampa negara Ngastina, mbuh separo, mbuh wuto. Mengko sawise tekan negara Ngastina Pandhawa dijak ropian-ropian dahar reca, ngunjuk seger. Ning aja lali jroning dahar lan ngunjuk mau, dedarane kudu wis dicampuri wisa racun ingkang neniwasi. Wedange ya diweni racun ingkang neniwasi. Tumuli padha ropian-ropian seneng-seneng. Pandhawa mesti ora bakal ngerti yen to daharan sing wis diaturake marang para Pandhawa kuwi wis diweni wisa racun. Kanthi mengkono Pandhawa mangan dedaran sing wis diaturake nang negara Ngastina, Pandhawa mati sirna margolayu. Hose, sampeyan kelingan mboten. Bab napa? Nalika kula ngracun Bratasena. Kula racun mawi dedaharan, Bratasena ora ngerti nek panganan iku pun kula borehi wisa racun. Wekasan dheweke plak kapidoro ngantos kula taleni sak awak, sak ujur. Kula banduli watu, kula cemplungke wonten ing sumur upas. Nek etungane nalar Bratasena mati, mesti mati, ning nyatane mboten. Bratasena ora mati malah entuk tirta rasa kundha. Kanugrahaning saka Sang Hyang Anantabhoga sapa sing ngunjuk entek sak kendhi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara nalika semanten iso ngombe entek 8 kendhi. 8 genteng napa 8 kendhi? 8 kendhi. Mula Werkudara niku kekuatane wuwuh 800 gajah nek ngamuk. Dadi nek miturut kula iku pertikel sampeyan iku mbebayani. Ya nek Pandhawa ora ngerti, nek ngerti terus ngamuk teng Ngastina. Sinten sing kapitunan? Menawi ngaten sampun ngantos sedaya Pandhawa. Lajeng mbaka siji. Puntadewa dhisik diaturi teng negara Ngastina. Puntadewa diaturi teng negara Ngastina tumuli diracun tekaning pati Werkudara. Tekan negara Ngastina diracun tekaning pati. Mbaka siji urute Janaka. Bar Janaka niku Lasdewa. Diracuni mbaka siji mesti tekaning pati. Nuwun sewu. Nek Puntadewa mati sadurunge Werkudara didhawuhi sowan teng negara Ngastina wis krungu kakange sirna Werkudara ngamuk. Pengamuk ing Werkudara sapa sing iso nambaki? Niku ya iku pertikel sing ora kelok temu ngakal, ora klebu nalar. Nuwun sewu. Pandhawa dinampake mangke riyen niki ya angel e pancake mikir kaya ngene iki. Pandhawa diobong ta negara Ngamarta. Nuwun sewu lho sampeyan iku nek diwigo kok kayane gampang banget. Ana tetembungan wit gedhang apa pakel. Teng pundi niku? Lho, mboten teng pundi niku utawa basa sing ngandhake wit gedhang apa pakel omong gampang ning nglakoni angel. Mbah inggih sampun sembrono to Kakang. Oh, sejatosipun ngaten lho cicune. Pripun? Sejatosipun ngono sewu kula badhe matur ning kula ajri. Ajripun sebabe menapa? Iye, perkawis ajri mergi menawi atur kula sak mangke badhe anyendhu. Tuwenane enggal dateng priyagung ing lenggah wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Niki parepatan. Perkara bidaning penemu menika wis lumrah. Tumrap kula jarene wong pinter padha nyebutake jroning pirembugan menika bedaning penemu mujudake satunggaling kaendahan. Mula kula aturi paring dawuh, nek beda penemu ora kena nesu. Nek nesu tegese urung iso dijak pirembugan ing apik-apik. Ngaten nggih, Di? Nggih. Nuwun sewu, jane Pandhawa niku gampang dipun pejahi. Pandhawa niku gampang dipateni. Ning gandeng wonten ingkang ngomong, Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Lah menika lho, ingkang ngayomi menika ingkang gadahi kekiatan tumraping para Pandhawa. Mula Pandhawa menika handayeng bawana. Pandhawa menika teguh timbul lair lan batosipun amargi Pandhawa menika wonten ingkang ngampingi. Pandhawa menika wonten ingkang ngayomi. Ngaten nggih Kakang. Nggih. Sapa sing ngayomi Pandhawa? Sapa sing ngampingi Pandhawa? Pandhawa iso tekaning pati wonten ingkang ngayomi satu ngampingi Pandhawa menika kedadipun sirnakaken langkung rumiyin. Alit dipun sirnakaken ageng dipun musnahaken. Sampun ngantos tiyang ngayomi dhateng para Pandhawa menika gesang tansah cecaketan kan para Pandhawa. Sapa sing ngamping-ngamping Kakang? Lho, panjenengan mboten ngerti.
Pandhawa menika duweni ponokawan ingkang ampuh ke gila-gila. Bebasan jimat ingkang bisa ngucap pusaka ingkang bisa kandha. Mboten sami kejawen namung Semar Badrana ya. Semar niku ta derajate kaceplek. Ning lunun sewu lho menika pamong agung. Menika pamong ing para satriya. Sapa sing caketan karo Semar sing lali dadi eling, sing bengkong tumuli dadi jejeg. Sing tumindak ala tumuli dadi tumindak apik. Menika daya kekuatan ing Semar Badrana ya. Mula ora ana Pandhawa menika tansah kinayoman dening Sang Hyang Ismaya. Tego timbul luputing lara ora kena bilahi menika para Pandhawa. Saman ngerti dhewe to? Jaman bali sigala-gala Pandhawa diobong, kudune Pandhawa wis tekan ning pati. Ning gandeng caket karo Semar, mula lolos kaya baya geni. Nalika Werkudara pinan babat Wanamarta, sampeyan yo prisa. Wanamarta menika wana gawat kliwat ning tempat sempet-sempet kreta mati jalma mara ke Melayu. Alon-alon to Kakang. Ora sah kesusu. Wanamarta menika satu mara satu mati jalma mara-mara ke Melayu tumrap kula ngaten. Nggih. Ning ngatane gandeng nuwun sewu Pandhawa menika dicedhaki karo Semar. Pandhawa tansah caket karo Semar. Nyatane Pandhawa ora tekaning mati wonten ing Wanamarta ning malah entuk negara ingkang endahe kaluka kaya Karang Kaendran nggih menika pun Ngendra Prasta. Nggih. Niku kabeh dudu kok kanugrahan tumraping Pandhawa. Ning niku mergo dayane Semar. Sing pantes iso dayani sapa ing cecaketan karo Semar Badrana ya. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Lajeng lampahing kesanesipun marang Mbak Makaping-Kaping sampun nyariyosaken pendak-pendak Kurawa budidaya materi para Pandhawa. Mesti gagar wigar mergo Pandhawa tansah sumandhing dhateng Semar. Ning kejawen saking menika ugi wonten Nalendra ingkang tansah caket kaliyan pun para Pandhawa. Ingkang ugi dados pamomong pujangganing para Pandhawa. Nalendra ingkang tansah caket sampeyan mangendika? Sinten Kakang? Mboten badhe kula aturaken. Awit menika mbebayani. Menawi ngantos kula aturaken, saged ugi wonten ing madaning Parapatan Agung menika mangke dadi geger. Mergi lanun sewu dewate, mergi nggih. Menapa nggih? Anu, menapa? Bunto, mboten sah wedi. Sampeyan niku mang paring pangandikan. Oh, dulu. Wonten dawuh nggih. Ingkang gadahi panguwaos wonten negaring istilah menika kula. Sampeyan kula paringi purba wasesa mang paring pangandikan sapa sing kudu sirna dhisik sadurunge Pandhawa tekaning pati mergo wong-wong niku sing ngayomi marang para Pandhawa. Nuwun sewu, Ken. Lah kok samangke kula nuwun sewu radi sami bundel penggalihipun menika ngrembak perkawis menapa? Wong nyatanipun sampun cetha. Pamanging Pandhawa menika kalih setunggal Semar Badranaya. Nuwun sewu angka kalih menika wujud Nalendra. Kula tri paring dawuh Nalendra sinten? Oh, nggih, panjenengan kok mboten dong-dong. Panjenengan kok mboten jelas-jelas. Sampun laturaken bilih Nalendra menika cetha, mboten ate wisangan para Pandhawa. Mbok paring pangandikan to Kakang Durna ampun diubeng-ubengke. Gek napa perlune mangendika ratu iki ngoten. Oh, dek pati sampean kok kean mangan brutu. Bundel pikiran sampean. Sapa ya? Sapa temang mikir to? Nalendra ireng cemani. Nuwun sewu. Saman paham mboten? Nalendra ireng cemani ya menika. Sapa? Ah, penyari kowe. Ngendikake Prabu Kresna iku angle raja majama. Kotor wayak dulu sakat patik Indro Jolo Dewaku ngantel ora wis patik to. Oh, de patik senengane mancing bareng ana kanan kaya ngene iki terus piye kanan kaya ngene iki piye iki Bodurna Bapak Durna kula wonten dawuh nggih radi majeng nggih ngestaken dawuh sampun mriki kemawon nuwun sewu kula tak nuwun prisa mang cethake ampun mang tutup-tutupi. Nggih, nggih. Sampeyan wae maring dawuh yen to iki dadi pangayomaning para Pandhawa ing bakal iso ngayomi marang para Pandhawa kuwi wujuding Nalendra karo Semar. Nalendra wau sinten? Kula tak takon karo sampeyan mang cethake. Lek kula midhangetaken sampeyan wau dering patya cetha, dering patya gamblang.
mulo mang cetake ratu ireng cemani wau sinten. Penjelasan niko ya aneh-aneh kok dadak. Dadak takon barang menika menapa? Kula nuwun sewun, enggen dados nalendra pengayomanipun para Pandhawa menika ora kadang panjenengan piyambak to. Lho, kadang kula sinten? Kula dereng ngertos. Dereng ngertos napa ngapusi? Kula dereng ngertos. Kula dereng ngerti. Ingkang rayi nata Ndarawati. Inggih menika Prabu Benara Kresna menika dados pengayomanipun para Pandhawa. Inggih Rono Prabu Kresna lan Semar menika Pandhawa mboten saketipun pejahi, mboten saketipun damel sakit. Pandhawa mboten saketipun damel lara utawi pecah krana wontenipun Sinuwun Ndarawati lan Semar Badranaya. Ateges pangandharipun Bapak Durna menika lerekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke. Ngaten. Nun. Ateges panjenengan gadahi pemanggih Pandhawa iso tekaning mati nek ratu ireng cemani karo Semar disingkirke. Ya ngoten lho, mboten. Nggih. Lah pripun ta? Kula salah. Lha sing tak takon. Kresna menika sinten? Kresna menika Ratu Ndarawati. Saliyane Ratu Ndarawati, Kresna menika kadangipun Setyaki. Saliyane pun Setyaki, Kresna menika sesembahanipun Patih Udawa. Pripun das pundi? Aja guyon lho, Kang. Wis iki didukani kok malah sembrono. Sing dikersake anak Prabu Ngastina menika sampean mangwangsulan sing apik. Sing kula takoke mboten niku, ning Kresna menika sambung rapate apa karo Baladewa? Ah, menika rayi panjenengan. Sakniki kula takon karo sampean. Nek sampean duwe adi, monggo adine bakal dikrenah patine. Adine bakal diancam patine. Oh, mesti mawon kula mboten trima. Wong sing arep ngancam patine adi kula menika, wah, upama manungsa, pun kula jotosi, kula jejeki nganti ora iso apa-apa. Menika tu Prabu kula. Lah gini iso ngomong. Lah nggih. Lah kene sampean iso omong. Lho lah nggih kok iso omong kecilik iso omong lho. Lah kersane pripun to? Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Nek teng niku wis kebacut nesu, kula ora etung-etung teng niki papan pasewakan teng kula ora etung-etung niki pengundi. Nek nek sampean gawe muringe Baladewa ana pendhita lak gelandang teng kula. Apa ora? Pun gek wangsulan. Sinten sing gelandangan niku, Pak? Nuwun sewu lho, gelandang nenggolo. Oh, kula kinten nek ragune Roma Irama. Gelandang jangan gelandang. Begadang. Pendhita kok kupinge jampeng. Mangadiko. Mangadiko. Kira-kira sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna? Kira-kira sapa sing arep gawe patine Yai Prabu Kresna? Piyai sapa sing padha lenggenten iki mang wangsulan. Apa Bapak Durna dhewe? Apa Paman Hadi Sengoni? Menapa Yai Prabu Duryudana? Nek pancen iso gawe cilik lara, gedhe tekaning pati Yai Prabu Kresna, tak kilani dadane. Oh Prabu, wonten dawuh. Mereka mereka wonten negari Ngastina, sanes wonten negari Mandura. Panjenengan nuwun sewu ngumbar dateng dedukan wonten ing dalu negari Ngastina. Bapa Durna wonten matur menika krana kula ingkang paring dawuh, mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bapa Penembahan Durna. Sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bapa Durna, ning kula aturi mboten trimah kaliyan Bapa Duryudana. Yayi kula mboten wantun. Rai boten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan ing kados mekaten. Menawa kintenipun Gusti Prabu menika kula nuwun sewu gadahi panguwaos tunggal wonten negari Ngastina. Nanging kula boten mathuk, kula boten condhong. Lan kula boten sarujuk menawi Yai Prabu tansah ngrembak dhateng pejahipun para Pandhawa. Nek ora arep mathuk, ora sarujuk, kenging menapa sampean lenggan enak-enak wonten negari Ngastina. Sira tumpang kendangan jengkul. Nek ora cocok, ora mathuk, ora rujuk. Tumrap kula nggo ngapa ngrukoke guneman sing ora matu. Oh nggih, nyuwun pamit kula bangsul dhateng kalimati.
Astina Maha Prabu Duryudana. Alana ngandika dohari ning Sunwerkudara. Alana ngandika dohari ning Sunwerkudara. Duno, wonten dawuh sampun ajrih. Panjenengan menika wonten ing pangwaosipun Duryudana, mila wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe damel sakit kalian panjenengan. Kula ingkang tanggel jawab. Inggih. Namo radi tratapan batos kula mriki. Sumantripun anak Prabu Mandura menika pancen sura sanget. Ngantos ngumandhang wonten dhatur negari Ngastina. Nggih. Pamadariyo, wonten dawuh. Salajengipun kados pundi? Kula namung kantun derek dateng pun Kakang Perembahan Durna ingkang kula kinten pengendikanipun menika mangke badhe manggihaken srana pejahipun para Pandhawa nggih anak Prabu Ngastina. Ing terikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumengal. Katrenjo sawaning pono kawan kula ra petruk semono kula ra bagong dumrejo kan kula raban. Sowanipun pono kawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha iki kok malah ngane-anehi Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe geseh, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng ngapa ringono? Petruk, kowe butuh apa?
mangke Prabu Petro lajeng matur tumuli kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datuloyo papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para minulya kok ming dinggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Rasa kesusu. Apa wae dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos terus. Rasa tok gagas, wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Bedro, wonten dawuh sinuwun. Padurarjo sak praptamu. Tansah pinangka ning kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tumpu pangestu ku tampanono. Kula pun dinggo jiman paripindayana ning kasantosan. Petra padha slamet sak praptamu. Regana pati sengkune wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Petra. Tak tumpu pangestu ku tampanono. Pono kawan Bagong Padurarjo sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tumpu pangestu ku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Regana Patih sengkune wilujeng bekti kula kunjo Regana Patih. Iya iya Bagong tak tampa pangestu ku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Oh, Petro kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kau nyawang itu Begawan Durna kuwi sawijining brahmanane Nalendra. Aku kuwi piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sampe naik dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok minganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampean. Apa Petro iku kondang nang sowan piyayi luhur, apa kondang Petro kuwi nek sowan wong duwe ming arep jejaluk. Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe iki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petro ora kaya ngono kuwi. Alah, ora sah dadak silak karo atimu. Nek panjenengan jaluk-jaluk kok. Mun sewu, Mbah. Sampeyan iku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan iku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mun nek sampeyan bagekke kula, nun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petro niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek, dadi atine Petro mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel areng apa kowe? Kowe nek mangkel areng apa? Ya ana pendeta aplot roke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora omong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh, ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa. Pangestunipun Pandhurna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak napa? Pangestu taman ana. Nggih. Rada mangkel sajae. Bagong kowe Pandhara Arja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandita wilujeng bekti kula kunjuk penemban. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestu ku tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Tru, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Panembahan Durna wilujeng bekti kula kunjo Panembahan. Ah iya iya tak tampa tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih, nggih. Punuhan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satoto. Nggih. Kono wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Suwan kula menika dipun utus pepunden kula. Nggih menika Ndoro Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Panakawan Petro. Mugi dadosna ing kawuningan
Dora Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten tigang jondro ingkang kelengganing kula dinten sak mangke menika. Pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning gale para putra klebet Dora Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, anda ingkang sumende banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Dora Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabtawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata yang para nimpuna supados nambak utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Nanging gagar wigar tenan tuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula, diitung-itung sapa pendhita sing kula disuwuni prisa. Lah kok magragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra, kowe sowana ning Soka 5. Gandheng Kanjeng Rama, Kanjeng Wanja Dipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna, Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang ngendi? Nek panjenengan nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa boronga petuk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kali Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kalian sinuwun Prabu Duryudana, nanging nuwun sewu kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Soka 5 menika suwung mboten wonten tiyang babar blas lawange gembokan. Tumunten wonten santri sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Menawi pamunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten sanipun Sri Prabu Duryudana menika mboten betahaken panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken, kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor, pendhita kalukengrat wasis-wasis tengesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kali Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula, menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten, sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh kan. Petruk matur kados mekaten. Bapa Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun bapa sesa. Petra, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to kono kawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya, iya ya, aku tak maju. Nuwun sewu kemarin akan kula majeng, nggih. Kula semanggaken, Bapa Durna. Durna ina panalingane lolo majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng merang Bratayuda ing om Petra pripun Mbah kowe butuh takon karo aku nggih. Takon apa? Kacarios Pandhawa menika sampun tigang candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun mriksa. Pandhawa menika lenggah teng pundi? Saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh, simbah pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa sari ketemu budi nek pun kececho keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhak plekunduk swalu gembol sumarante sumarante hawala hawala. Petra? Pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuh ngene. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi. Niatku bakal nuduhake menyang endi durunge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Heeh. Wis gak ditakoni, ayo gak dijuk.
Pandhawa gejak kondur tro. Nenek kira-kira Begawan Durna ngapusi. Ora samel-melu wak pacule sirahe engko. Konjruk tegel pacule semen. Lah piye nek berdito apus-apus sing areng apa? Urip ya meng ngapusi kono kene. Aulung modare malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku gawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petra? Nun. Kok sih aku tak takon karo kowe? Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki meng gedibal. Kowe iki meng ponokawan kok ngelungake brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina nek sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula-kula meru duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika ming ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi uda-uda. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lha wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli yo to. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Iya. Ora sah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sabri kene iku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrape negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi uda-uda, kula sing ngewangi gotong boto, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane. Kula niku ya duwe andil tumrape negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duwene Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Padahal semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja dia diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing migolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sak menika pun mboten jalan. Sak menika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, ngumrem diake tangan, jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal kelakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekoso, nek ora mesti entuk dalan rejeki. Niku tumrap kula ngoten. Diare Petruk iso dadi moden ya, Truk. Nek mejang gleling ya Petruk iki. Tur kenyataan kuwi ora meng omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, wo tenan. Kula ora meng ngomong goro. Kula kan lunga sing mriki. Kula kan ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula kan ngangkati tumpake grobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digolehi para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula kali kula wedi. Kali kula ngmitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ta negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa, Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho, apik-apike bebudene para Pandhawa. Monggo wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayu ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih. Aja sak kepenake dhewe. Alan. Petro. Nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nek ndi. Lah kok wae muni ngerti. Aku mau kepengen nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus
luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula paksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak Sulaya karo Bagawan Durna. Kula Sulaya karo sapa-sapa ora diwaton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejak Sulaya karo Petro sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nang ndi? Lah nuwun sewu, teng pundi papane wong netir kanthi dayan? Lho. Panenan nang karo Bagawan Durna sing kula wedeni apa mau metu apa? Metu apa? Petro kowe metu aja apa dhisik sak pernah ning pasrakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goroh ditenono. Oh, ana pendhita tak ilang-ilang. Sebat keriwian dadi kerujukan keguyon dadi tangisan upami mekaten malah menika tumrap kula kamasang Yogya katuju ing ngino lha dipun kados pundi paduka paring dawuh mekaten lho Petra kalian Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyai kalih nggih menika pun Kresna kalian pun Semar monggo Semar menika kagungan putra 3 Gareng Petra Bagong nggih menawi badhe nyerahaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus jaranipun anake dipateni sik mengkene anake dipateni Semar nelongso menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit kembange wong sakit menika pecah Semar pecah kantun mejahi Natandrawati Natandrawati mati kantun mejahi para Pandhawa lho menapa mboten genius sampeyan iki omonge kok kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Pamanarya. Ngunten dawuh. Ketapne para Sata Kurawa. Petra dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek Negara Ngastina. Lah rak malah goleke gawean to Kakang Duna. Sagun apa mboten? Saguh. Nek saguh diketapke. Oh nggih ngestaken dawuh. Dinten semenika pasewakan kula bibaraken Surtayu, wonten ing balaring adawu sinuwun. Budhal kang padha sembung sun kundur kedaton. Kula nuwun parmatan pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik di Mas Surtayu. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatine panangkilan. Sanadyan kundur kedaton jlok saking dampar kuna ora rampet gambaran gading kadiraken sanggane perumban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sampe ngambil upacara ning kemrabun. Kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau.
yo kancan neng kisah gembira alirap lerapat nyune sekoro lo Anglia numpak perahu layar ing dina minggu ke pariwisata alon praune wis nengah biak biu biak banyu binelah ora cemu-cemu karo mesem guyu ngilangake loso lungkra lesu ade jawil mas jebul wis sore witinggal apa katon ngawe-awe suasana pantai prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe gong heh kok gerak diomongin ngono kuwi dong ora ejane krungu ana apa raul ora nanya luar memen aroe kok nang luar kepala wis kabur nang dindi dadi aku ora apal ora caedan ora yo kanca ning kisah gembira ayo teruske alerap lerap banyune segoro ha kene wasis ngono kuwi nek dirungokke suwe-suwe apal dhewe kok anggriak numpak metro mini prau layar ing dina minggu terus malam Senin ing dina minggu keh pariwisata pariwisata alon praune wis nengah biuk-biuk wale biak sik biak sik ha aja biuk sik nek nah, dibiak terus dibiuk oke okay. Nek ngono biak senenge ra jamak-jamak gong ora pamunan sekolah itu masih diaturake kowe karo aku kudu tetep karo kewajibane aja nganti salah mengko nek nganti salah lagi roti ban kambil ya aku kowe Rama wilujeng Rama nek ana gamelan do gojek ora leren-leren ngerti negara lagi wih ganti kok malah do numpak prau layar kok gundule atos wadud kabeh semangkean juragane nesu ah le nesu nutuki sak penake dhewe semir kae anggepku aku ora krungu sapa sing muni semir kudu aku kok swara iki mesti beda suaraku cemer kaya ngene kok petruk sajae wis ngawur ora Bagong suarane aku ora bakal pangling ngaku ora dong aku ora kowe to gong kudu terus suarane digawe beda ora ora dong aku tutuki kabeh ha wong tua kok dundang semir semir batukmu ora kaya Vespa ya sapa ngene iki Vespa kudu aku ngaku wae ndak dituthuk kabeh kok ngaku ndak dituthuk kabeh aku ora muni Vespa kok wah pancen ora gelem aku kowe pisan kaso nggara awak pacul ndasmu kowe iki sing kena imbas iki wong telu ora kowe ngaku wis disutuk kowe dhewe kena panganan kaya jemplon ya Dre sapa muni kok jemplon aku ora ya mar suarane ra ya beda to mir mir suarane iki beda ya mar. Kowe suarane iki kudu aku ya. Kowe to. Suarane iki kudu aku ya mar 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 mar. Ngawur kowe wong telu. Kina ora lunga cilaka aku. Kina ora lunga cilaka aku. Mer. Weh, do nanti iki. Ardi nggo ajar ngendang sirahe kok malah do lunga. Ih kowe, aduh cilaka iki. Ih kowe. Ha, gak apa ora mlayu kok rono ketemu.
Mlayu ya ora ana, ndoran diakal-akal kok. Yo Gong yo. Yo. Sowan nang pringgondane to. Heeh. Janing janing taloko kadhi langit bintu. Mambang pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur